ditata sing rapi ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu, Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasule. Oh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung Oh. anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa ora tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau kita VC kita takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah saya ning kono sih. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, lho. wis mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah iki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan kok anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Turun lho lah kae. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, tak sepurani. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurani. Bener kuwi. Sing tuwe akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggawa dhuwit ora? mah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah, lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis Heeh. mek bolak-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Mudi. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohnya aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, iki lho. Ah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, faidin. iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, nah. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. Nanti gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik niken anak. Anak.
Mas Gareng ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Shimmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo Kok kaya. baunya badet toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu ini itu Bal. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo, itu itu Ini ya. karetnya. Ujung-ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Kamu kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dekne kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe. Lho, lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Ndak. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Bacok wong lek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Ah ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Nggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Loh kok ndak dicium?
Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Nah, saiki genti Ibu. Ibu. Nangis soe nangis enggak apa-apa. Haru. Rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya nangis. Allah. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi Gah. Gah. Nyapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, mm-mm. Telan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak ini malah Bapak Bapaknya apa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi? Bapak ini Sing wajahe kaya nyambek wi? Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas Bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi? Heeh. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remo le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Ule. Kowe wani ngancik omahku lek ra remo dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapaknya apa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku tak Karap- untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku gak aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk.
Malam takbir kuwi sunah Rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. Nek? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak Nek? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak Nek. Assalamualaikum. Saya menengah sik niku ana sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah iki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Nek wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku rene rene. Kangen di. takbiran. Kangendi. Takbiran, Bu. Kangendi. Takbiran. Tepu tekan di. Takbir. Tekoni cangkeme ngomong ya nyanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding. Tang ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke Kok ngono. kajae kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku yo naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa? ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora, ya Yakin, kita Pak, iki Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen, dine Pak. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis Pak. nikat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Bapak takbiran. Aku bener lho, aku bener lho. Wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis. Ya. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Sono. Lah nyapa? Ah, gelem diterusne ya, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine Topine digosik. digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Sandal Topine kelapa. digosik to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Wis. Destek destek
didus karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo, wah, piye? Kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Wah. Nggih, Estu Mas. Oh, Kula nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, Sing dilebleb. ngedusi aku. Menengah sik, menengah. Ya. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas iwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liya. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah. Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Bagotor kini donganing kung lirwowo sing pinepanco ing patupat durung adol aku saka praja parang Hagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden Satriya Plongkowati ya Tanjungan Nom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Mung sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ing kowe goleki Abimanyu nuning nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Ora Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja parang Hagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka parang Hagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti? Badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujuti? Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu parang Hagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula parang Hagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden.
ing Barawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing Jidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jati Wasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jati Wasesa. Iya wa Semar yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahana Saring kang baku. Sekar Jati Wasesa wis diantuk kinarya syarat wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Si mripatku melek diapusi jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jati Wasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji tak tututi kowe Raden Abimanyu. Ingkang minuwus Prabu Gora Dahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari yen Cinandra gumricik swarane
kaya kinjeng muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe taono sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Daonasari nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Parang Hagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal glanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Parang Hagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Parang Hagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sego wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Parang Hagni. Bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe Pancabakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugoro lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki di? Nenggala lan Lugoro tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya lubur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Panjarin
Marata saking kutha Sakuradala yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilahing Sekaring Bawana langgeng titah ulun ngger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Tenang apa sing tak singetake kok Janaka, krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakal bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Kaka Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus geger Jawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepaten Paduka. Ya Baladewa sing ndadake Kresna.
negara Ngamarta. Lakon bisa medhah negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan notot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Punang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling sir wengi Caka lula tatanendra Kumlundung ijening amben Tanget ngonira nalangsa Kaya den pinilara Wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Sampaknya anak untung Gungga guyup dirwani Rampa aranca katon siga Sinaya anu biroda Sampaknya anak untung Gungga guyup dirwani Rampa-rampa katon siga Sinaya wirana Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astobrata